Tumangga sungguh bareng suka bareng saat empat balik pun perabu singo kumbang singo kuncing singo laut jopati joto suro balik pun perabu singo kumbang sotan proja koro korko perabu singo kumbang ikan sowat poro barat sinarapan poro bergasaan wujud yang sokru poikan ame bosa tokru luka gedini sakutung anak aneka geru-geru meminfo palawah kipono kasetat mono patah gede terlewangan kasaru gederek jawi ludeyi kasaru ratanya prabu singo kumbang
tak pujek-pujek ke. Kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa, pagelaran mulai cah bagus dipun paringi padang, wis dikei padang, wis dikei terang, sak kiwa tengene ing laladan panggenan iki wis padha udan deres, wis padha banyu ing dhuwur langit wis cumeblok. Hananging alhamdulillah wis diijabahi dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Ing pagelaranmu dina iki, sore iki, wis dikei terang, wis dikei padang, mendung ing dhuwure awang-awang, mendung sing ing dhuwure sasana pagelaran menika sampun ketok padang padang padang. Sakabeh kuwi kabeh ora ana kang bisa kecoba mung siji, yaiku Gusti Pangeran Gusti Allah Kang Maha Kawasa sing wis berkehendak kun fayakun. Kabeh dikai terang, kabeh dikai padang. Dadi manungsa aja-aja mawa, aja rumangsa bisa donga nyuwun gene Gusti Allah kabeh dikai padang. Kabeh kuwi mung sak derma lantaran kabeh kuwi kehendake Gusti Kang Maha Kawasa. Kabeh mung sak derma nuwun, kabeh ginaris kersane Gusti Kang Maha Kawasa. Ya wis, aku pamit. Ojo dadi putuku, ojo lewa-lewo, ojo sombong, ojo rumongso bisa, hananging bisoho rumongso. Yo wis, aku pamit. Kula dherekaken eyang. Eyang Mayangkara matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan. Kawula putu panjenengan. Duwun tak wae pangestu. Wayang Koro. Oh, right.